Sohiji tanana uri memang pejabai sunukaro sampean. Mati aku karena suarga naraka sungkan leponi. Naraka sungkan leponi. Ya Allah Gusti Tanakus. Tolong jangan kabaran teman Karunawati. Arwis mikirin kehidupan, siapa dina ya pekenen makenen dah. Enak-enak kami nyusul ke Kang Karunajaya, ayahnya. Pegel sibukan aneh ngurusi Rama. Pelita Kang Karunajaya aku beli biasa nih temen sampai sebulan kelima beli ngupai kabar dan berita menghormati kedua mempelai semoga berbahagia selalu uga ora ketinggalan kangge Bunda Yuli Tangtono sing duwe kawasan Jimpret Bunda Dede Wahid bos ketoprak saking Jaya Laksana Yayu Tuti cah lokasi uga kangge Nono Kuna sing ananing Hongkong Mamai Dede Iqbal sing duwe Iqbal Production orang ketinggalan kanggo mamai Mbak Yayan cantik sing jaluk disenggol wani gugat kanggo Mimi Aji Sekeding sing duwe Cibogor Bunda Sultan sing duwe Cibereng Nok Renata sing ananing Taiwan kanggo Nok Mojang Majalengka Nekeding orang ketinggalan kanggo Yayan Yanti Salang sing duwe kawasan Jipret Nonok Vera Aprilia kanggo Yaya Yanti uga kanggo Nok Yanti sing duwe langut Tekeding ora ketinggalan kanggo ngormati sedulur ADS fans Indra Putra khususe Kacung Mamat Wiwin Kacung Doni Hidayatullah uga sekabiane mawon pemuda kedaton Papai Rifki sing duwe putra palsa uga kanggo Papai Iyang sing duwe pulau lontas Mas Kaminin sing duwe Kaminin Jaya Mandiri minangka sedulure Papai Handoko wong sing paling sayang kanggo sing duwe video shooting sing lagi live streaming dalbo multimedia kanggo keluarga besar Bapak Walis Wijaya minangka sesepuh saking Hargolis sing lagi pantau terus lewat live streaming Kakak Handoko Wijaya Senop Seri Wijaya nah nyambel guang orang ketinggalan kanggo Mimi Andika sing duwe kawasan Cangkingan kanggo Mamai Alda kanggo Mamai Danur Wendo Papai Danur Wendo penting spesial khususnya kanggo Papai Handoko wong sing paling sayang kanggo kedua mempelai semoga berbahagia selalu kanggo Mamai Agi sing duwe tetep demen senajan rada paangganan batin selalu barengan separuh wong langut separuh ne wong walada Oh,
Penis Indra Putra matur kesuwun. Ya Allah Gusti. Kaya Kanjeng Rama kubli de bawa rasa kaya jagat semene wangi panas keringat gede cilik bebotokan. Masih baik posisi turu. Jagat wis lewat ning waktu asar beli ngelimangan taya ramaku ya. Apa sih beli pengen minum sing manis-manis taya. Aduh Rama. Sampai ke wis tangi Rama. Harus surah mau caprak baik. Pokok turun tangi gula si Rama. Cangkem aku beli menang-menang gelendong. Udah kayak kancak laka termos. Ya dater ibu wajah sama cangkem meloro Rama. Sirane lagi gelendongnya pak. Rama sun jagat sampai wis kelewat ning asar. Beli pengen emam tah ramaku. Biasanya kayak Rama selalu jaluk digawe kakek teh manis ning Tarunawati. Sekin mah boro-boro njaluk ramaku kadang-kadang disuwi goreng ini mau apa Rama? Surane nawani mangan ku wis masak. Ah ya wis masak kan dia segarane bae gara Rama lalu mbok karo uyah mbok karo terasi. Oh. Ora makare kalah garep ngempai mangan wong tua mbok karo uyah mbok kaya terasi. Eh sekali-kali Kanjeng Rama ku bakaran niwa. Aduh Ramana pengen bakaran niwa. Pengen bakaran niwa. Lah, bukan kita mah beli doyan yang iwak bakar aku. Selain ngari iwak mah ake rine, mang di nonton. Bakaran iwak kesenangannya Kanjeng Rama. Doyanane.
anu ini mayir ramaku lagi kan kula dua batur dolan bawa iwak bakar tak subuhi kok singap ngebay mangane ingin aneh buat semangan bakaran petak orang petak tak kita ada sajen tanggal pirak ini tanggal pirak wis lewat tanggal 15 ramak tanggal 15 wis tanggal 9 sekian ku ramak berarti delat maning di akhir bulan akhir bulan wis garap rok bulan kakang beli teka-teka kira mak kerenap ya wak SMS kira beli boro-boro SMS boro-boro WA boro-boro inbox berteman gak beli kira mak karo kakang bocok lagi kena ngapak biasanya bakatan akhir bulan tuh gage dongol gage jebol tekrah gawa bayaran kanggo kanjeng rama nongok kena pakaian kanggo sirah si matak dari pikiran yang tarunawati rama si diwatiri kakang tarunajaya kubokatan sakit sebab jagate lagi jagat kami didi udan dadakan kadang-kadang panas dina wani ngenter ngenteng rama bahaya kino maka akhir bulan kakang ira beli takama bahaya nah kun rama sebab kanjeng rama newaya seskorban kuniku rama Tarunawati ini bisa membantu Rama. Enak-enak sama Tarunawati ini menggawe bayar Rama. Aja. Apa sih? Daripada si Rama menggawe mah mending gak nilai duit pe nih Kang Tono. Nih Kang Tono. Nih Bunda Yuli jaluk utang. Kononnya Rama. Kang Tono lagi keliling gini Rama dinakin ke lagi nagihi gini Rama. Makatan jaluk utang gak beli kaya wis kok. Marit panjeran bae. Wah, kintalan begawara yang warna. Kintalan. Siapa kintalan mana kita bae lagi luru kintalan. Enak-enak kayak menyerbu barang bae bakal kayak konon marah mah. No. No. Coba anak sahabat delengan, gelenggang-gelenggang. Pedikit ya Maya. Kita dalam dingin. Anak sahabat. Kakang Rama. Assalamualaikum Rama. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Kakang Tarunajaya Rama. Alhamdulillah, Jawa temerung mure. Aduh. Kebiasaan kakang sih. Biasa nerobos lawang gurih gini Rama. Mure mampu lawang ngarep mampu nasi mure. Bontot. Ganteng timbalan Rama bocah kasep timbalan anaknya kanjeng Rama nembe gede kandak kena ya no ngki hari wong garap dawa umureh lagi anak sing andak kena bladus cetak kayak kula Rama bakal nasi ngandak kena nguping deh ngini Rama ajang ladeni wong andak kena wis cok bimbing Rama kabarnya sehat Rama ogang gebluk dewe alhamdulillah belum sehat Rama waras semaya kanjeng Rama itu deleng dari segi fisik penampilan sehat alhamdulillah kedelengnya kayak bos gih Rama delengan tapi duit mah beli duit si Rama kok kena ngapa telak tuh nah. Maklum Rama sekin ini suka dana lagi ake pembangunan jadi gue lagi wanter banget cipuk Rama aku pegawaian. Aku pegawaian, Rama. Kesibukan kerja. Gila, Pak. No. Kakang, coklat ya? Coklat. Kakang Tarunawati ya, Kakang? Ini duduk baik coklat, Kang. No kayu Tarunawati duduk. Duduk. Ini duduk adiai wong ulang tahun, gini, Pak. Ay, buat kula mang kado kanggo kula, Kakang. Anak berita gembira, Rama. Berita gembira, berita. Anak kabar baik, Rama. Kabar sing kaya apa? Alhamdulillah, Rama. Sesuai kawan pekerjaan kula kang bagus anak inggal musuh kadana Rama sehingga kula kita bakal dinaikkan derajate bakal dinaikkan pangkate Rama arep naik pangkat arep naik pangkat kula ne bayarane nambah man gusti ne alhamdulillah eling dening pendongane kanjeng Rama awan bengi diripe ya Allah doaku terkabul ya Allah ning ngeling dening wong tua eling dening dongane sampean sehingga kulaku kerja ning sokadana lalang-lalang lintangan Rama amin ya Allah tapi sejen yang gerde Rama mah kakang sekudu nganggo tasbe bakar Rama nganggone HP balapan bekar bapaknya doko bakangan HP ya oh
mau tasbih mah gampang beli kelingan. Dadi punya kepriyen Mbak Sudah? Tanda bukti gini Rama, sing Prabu Urawan padahal mesok sadana, kiyen bukti nek Rama. Sing nyakseni bahwa si Rama kok bakal ditanjak naga. Iya, leres Rama. Bakal diangkat pangkate. Cocok Rama. Kiyen, kiyen bukti nek Prabu Urawan. Iya Rama. Delok. Kakak, kedurunge kula sampean waca surat ulang sing anak ibu rumangan iki lho Bapak pengen mangan kula nek. Jelas Bli Rama. Apa jenok? Durung dahar aja. Durung mangan. Bunda Yuli lah kiriman tarama. Kakak, durung kirim. Oh, sore. Lah, ya wis yuk Kakang yuk. Ayo dahar bareng. Rama nek ketinggal ya Rama ya. Iya. Sing hati-hati Rama. Yuk Kakang mangga. Hari goreng tahu karo oncom enak. Wis seneng bae Rama. Dari nyambel ngendane iya ini surat pengangkatan Prabu Ngorawan dalam sokadana baca temen Taruna Jaya milike lisia-sia berarti isun doi anak Dumateng Kakang Judipati sapa bae manusane singgawan nawala iki kudu ditugel endase pertanda Prabu Ngorawan Sokadana. Astagfirullahaladzim. Taruna! Tar! Gegir bae Rama wong Kakang lagi dahar. Kakang ini nanti taruna. Lagi dahar Kakang. Kokon brene ajeng Rama Kakang. Kakang Taruna Jaya. Ditundang dingin ya rek. Apa sih Rama lagi enak mangan sampai ngundang? Tar! Timbalan Rama. Tar! Gila Rama. Rama. Ya Allah, kenapa sih Rama nih Rama? Prepun sih Rama. Napsu anjeng Rama. Napsu prepun. Makat menek di tipai bensin-bensin atan di mengkel. Prepun Rama nih prepun. Bang, ini obat Pak. Wis obat mangko oh sore jaluk mamang rasa obat bledogan surat sing sapa sira ini sing Gusti Prabu Ngorawan sapa dalam sokadana pemimpin dalam sokadana nggih Rama sira bakal ditanjakna gaji ditanjakkan gaji bakal ditanjakna pangkat bener anjeng Rama garap takon karo sira takon apa salah apa kawan Prabu Ngorawan dalam sokadana sira ha masalah pun apa Rama salah apa kawan Prabu Ngorawan dalam sokadana jawab Rama harap jawab tak beli sabar Rama Rama astagfirullahaladzim Rama ampun Rama kurang ajar bokatku iya Kanjeng Rama seneng Kanjeng Rama bangga dua anak nabi ning sokadana nandur becik nandur bagus tapi nyata aduh Taruna Jaya, surat apa Unera? Bacaan surat. Surat apa Rayi? Ya Allah Gusti Kakang. Saya. Taruna Jaya. Astagfirullah. Ya Allah. Pahingatan pahingatan jeng Rama amaran nafsu lawan Kakang Taruna Jaya. Bledek sangka sampean Kakang. Jawab. Salah apa lawan pemimpin dalam sokadana Taruna? Kami tanggungnya Pak Punten Rama. Putra sampean kila ampun Rama. Ampuni anak sampean Taruna Jaya Rama. Hilap nggih Rama. Ngaku salah. Ngaku dosa. Bener Rama. Berarti sira bener perbuat beli senono lawan garwane Prabu Ngorawan dalam sokadan. Nggih Rama. Taruna Jaya. Timbalan. Taruna. Iya. Rama. Sampun Rama. Goblok. Kesalahan Kakang Taruna Jaya Rama. Bukan beli senor.
Ampun Prabu Kula. Lawas Kanjeng Ramang Abdi ning Sokadan. Durung pernah kita melanggar sing dadi pengucape pimpinan. Durung pernah Kanjeng Ramal gawe salah. Durung pernah Kanjeng Ramal gawe dosa. Tapi nyatane pengabdian Kanjeng Rama kang puluh-puluhan tahun rusak akibat ulah perbuatan Sida Tarunajaya. Kecewa Kanjeng Rama. Rama. Makir beri kemadi pungkir kadar beri kemadi pumpang. Maksud gati kemelukmu mengenang apa daya. Apa daya tangan. Wati aja mantak tadi gerentes ningatilan sedih ing pamanah rai indo katus dari tulisan takdir kakang Taruna Jaya rai kakang jalan pangaturane rai dokat ake salah lawan rai kan rama aja ngemes Taruna tinggalan rama sesuai lawan pengutusan pimpinan sing ketulis sejroning surat. Apa manusane sehingga wanawala tekan yang hadapan judi pati kudu ditukel endas senajan sira anak Kanjeng Rama tapi demi tugas dan tanggung jawab Kanjeng Rama sebagai Algojo hakim terakhir sing memutuskan hukum hancur kanggo manusia sing berbuat salah sira kudu nganggung ning resiko. Jarang bahasane segala kalakane macan mang sangarah mangsa anake tapi lamun pun iku merupakan tugas Rama tulah sumerah pasrah Rama Taruna timbalan Rama bongat duwe kepengenan terakhir ngomong karo Kanjeng Rama sadurunge sira ngembusaken ampekan jaluk kapan terang terang Rama wong ayu Tarunawati pertama kakang jaluk maaf lan ampurane nomor loro bokat kakang wis mundur ning alam dunya lung tulung rayu jasa saya kakang Taruna Jaya aja aduh dipendem lawan Kanjeng Ibu rayu kakang nomor loro Rama tulung jasa kula dirobe asing bener talila napi tuhudina Rama bing telunya pula pun jaluk receh anggo sangat berkebas sekali Rama ampura pula Rama Taruna Jaya timbalan teka tiba ning waktu ni sira melu karo Kanjeng Rama ning alun-alun bakal tak pancung ning alun-alun mangga Rama no Wati selamat tinggal selamat berpisah saya kelane milet Rama Taruna Jaya timbal anak Kanjeng Rama matanya merem tinggal Rama ditangisi kematian akan ira Taruna Jaya ya Rom yang dadekakan suatu pelajaran yang bahwasannya manusia urip ningalan dunia ikut tergantung amalan perbuatan nandur bagus ngunduh kebagusan nandur salah pasti bakal nanggung ning resikonya
Bayi, tindakan kakang Ira aja dicontohnya, no. Alain lebak parangan bayi, wong bener ketenger, wong salah pasti tetap. Sabar, bayi. Selamat jalan ke Pantai dan Jaya. Selamat jalan ke Pantai dan Jaya. Tega simbung kanan pribasane segala galakan yang satu hewan beli mungkin marasani anak tapi lebakin Judipati bertindak kejam. Judipati bertindak tega membunuh putra gede Taruna Jaya demi tugas saing Prabu Ngurawan dalam Sokatana. No ibarat mangan woh si Malakama. Dua pilihan kang pada baik berat resikone bagi Kanjeng Ratu. Beli nurut karo pimpinan ya pringge. Nurut karo pimpinan ya pringge. Bagi Taruna Jaya. Gusti Sampurasun Gusti. Kayak sindro yang munamu, kayak gagak melu nangis. Aku bapak nerepangku, sarang ayah komentasi. Sia sabar panari, wong sabarlah. Sembah pangabakti dirine kula plekatik saking Sukadana Gusti. Plekatik sing Sukadana pangestu dalem. Ditugas ning Prabu Ngurawan supaya teka ning panggonane Arya Judipati. Pangestu Gusti. Plekatik nggih sampeaken salam Judipati. Pangawis jalanaken tugas sesuai kelawan perintah. Sing jadi pimpinan. Awas si Kurama ketika pada muncul lama. Pun apa lagi ya Gusti? Pun telan indas. Mas Paka ada disangka pun telan tape. Kaget mocos gak kamu keti kudu pada tape. Mas Paka ini sih kan Gusti. Anak aku Taruna Jaya. Innalillahi sesuai kelawan perintah kang ketulis ning sajroning surat bahwa sapa manusane sing kawas surat kudu ditukel endase sing kawas surate Prabu Ngurawan anak aku Taruna Jaya sehingga kudu pripe aku aja jalanaken tugas perintah sesuai kelawan amanating Prabu Ngurawan terpaksa Taruna Jaya tak tugel nak tajangkan sampai akan kelawan Prabu Ngurawan. Sembah pangabakti dirine kaula badan jalanaken tugas saking panjenengan kula pamit kundur Gusti. Hati-hati cung. Assalamualaikum Gusti. Waalaikumsalam. Taruna wis lama Taruna Jaya wis nangis teramah.
mengkone tarung lawati menes mani. Wis Rama iku banyak nanya ampun sampai menangis di betulis yang kuping Rama ya. Nuh Rama tarung lawati ini Rama sirana niter ning tangga mubeng ya. Ini Rama kokon pada tali gini res ningat cara talilan jamannya pitung bengi aku kirim doa ning takamira no barengan karo Kanjeng Rama ngeroh pia jasa di takamira ya Pak. Ayo Manggaran Yeah.